iki wong e ana ora to ning omah. Oh. Mas Bambang mana? Sampean itu kemarin tak WA kok ora diangkat-angkat. Apa HP-mu ki abote padha karo aki mobil? Aku nandangan iki tak kenalke lho ke anakku. Loh bagus to. Oh, bagus iki. Kok beda karo bapakne to bagus. Gitu? Bagus. Anake to. Eh, bapakne yo ganteng kok. Kaya klentreng. Iki mung golek aku arek guyu iki. Golek di ngono dadi konten YouTube yang kan ora itu ora konten YouTube. Konten pribadi. Ini lagi garap apa ini, Dik? Biasa, Pak. Loh, pinarak rumiyen, Pak. Monggo kula aturi lenggah rumiyen. Kan kan jenenganipun menika rokonipun Mas Bambang sih. Anjir. Obatan kalian Mas Bambang itu sampun dangu niku. Oh, mboten dangu to. Anjir niku. Kula niku anu. Ngeten, Pak. Dimirengke nggih. Mas Bambang sampun dangu sesrawungan, cecaketan, kekancan, sobatan. Nggih, kula niki kadang-kadang sok diarani gemblong tapi estunipun nggih. Ah, menika jenengan menika kadang langkung gemblung tinimbang kula. Sak estu menika, Pak. Nggih, kula mboten gedabul nggih. Estu. Tapi sinaosa piyambake niku menika nganu gemblung ngumpul-ngumpul kula kadang-kadang nggih. Ten atenipun sae, watak dasare sae. Dados kula remen kopi kok. Remen kalian rayi panjenengan kanten menawi bapak pun sinten Pak Hartono. Pak Hartono menika kakak suwu kakak nomor pinten saking Bambang nggih nanderek. Oh mekaten nggih iki panjenengan tansah pinaringan kesarasan amin amin. Oh sehat itu penting gitu. Bener lah. Anjir. Oh, iki kula nggih sinaosa gemblung-gemblung ngeten nggih kula. Kan ora gemblung-gemblung banget lah. Nggih. Gemblunge berjeneng mawon. Kula niku kan menolak jadi orang tidak waras. Artinya pikiran saya masih waras. Gur disebutnya gemblung ya ora apa-apa gitu. Gemblung tetapi lebih logis dan lebih rasional dari orang-orang ya tentu saja yang gemblung. Iki Mbak Gemblung arep digaweke kopi tenan ya. Lah ya pancen gek karep kopi kok digaweke kopi ki lak ya tumbuh leh tutup to. Lah wis pirang jare beberapa kali ke sini ndak ketemu. Lah iya sampean ki jan mayeng wae ning ndi to goleki. Yang golek rezeki, golek sempurna jiwa. Pangupa jiwa, ya nek iso yang golek bojone barang ning ra. Wah, ora pareng nek kuwi. Wong siji wae ora entek-entek kok. Iya to? Ora entek-entek. Kudu setia karo pasangan iki kudu, ya to? Ya kudu setia iki harus dipupuk, dibina gitu. Harus apa? Menciptakan harmoni dalam keluarga. Jadi keluarga jadi harmonis nek diciptakan harmoni, keselarasan, ngono to. Mireng ke omongane Mbak Gemblung. Rumah sana iki aku gemblung tenan kok. Heh. Ayo. Ayo, yo gek iki to ana wong gemblung iki tausiah wong waras. Heh. Heh. Apa ora tambah dadi tambah gemblung sing tausiah. Yo, gemblungnya kan beda. Beda kalau sing gemblung tenanan aku iki lak gemblunge gemblung karohmatan. Iya toh? Ini berkah gemblungku iki, keberkahan gemblung. Gemblung ning waras. Mas Ganjar kowe yo ngomongi aku ben gemblung tapi waras ya, Mbah. Lah iyalah. Gemblung ora gemblung tetep waras. Mas Ganjar kan ngendika karo aku mengkono. Di anu kopine. San lho, nek gawe
kopi aja dicampuri sabun cuci ya. Wah, engko nek aku ngomong mumpluk juran. Apa kan rada-rada dadi cuwil iki baikon sithik apa? Wah, nek kuwi jan kederon kuwi aja dicampuri sabun asah-asahan ya. Wong iki lek gawe kopi cedak asah-asahan to. Ora dicampuri bagio apa? Mau? Bagio. Bagion. Seneng po nek bagemblung iki ngendhat cepet-cepet ngendhat. Seneng. Iyalah, astagfirullahalazim, naudzubillahi min dzalik. Ayo main panjen bolone gejujo ngono ya. Tetep ngendikane kok kiai kok. Elek-elek ngene iki aku ya keturunane kiai. Ngerti? Kiai saka Solo kae lho. Kiai Slamet. Lah dene yo ngerti. Kiai Slamet iki kebo ya. Berarti madake bapak ibuku kebo. Kan ben bapakku resmi ora kumpul kebo. Wah, bejujak tenan iki. Ya iki lho. Ngungkuli Mbah Gemblung-gemblunge sampean, Bro Bambang. Bambang iki ning ndi iki wong iki Terginas. Kandamu Mbah Gemblung. Ah, bener wae. Iya. Ning ndi iki Bambang to? Bambang Tetuko, ngerti ora Bambang Tetuko? Jenenge Gatut Kaca nom-nomane. Yo. Panjenengan nggih ngertos nggih to? Tetuko niku lak anu Gatut Kaca mebur. Wong biyen kae ana pesawat. Ana pesawat gaweane IPTN ya jenengane Tetuko. Iya to? Iya. Tetuko kuwi ana kuwi nom-nomane Gatut Kaca lair ya Gatut Kaca muda dijenengi Tetuko. Yo. Nek sampean tak kandhani ya kudu Gatut Kaca nek sampean. Gatot Bling. Blinge bling apa? Bling gelas. Monggo Mbah Gemblung ngomongipun penunjuk. Matur sembah nuwun. Diajeng. Kok diajeng? Dimas. Kleru. Iya. Engko melu aku ning budur ya. Tak traktir sate jaran, tapi nunggu wong jarane isih nggo ngandong kusire.